ngambara ing ngawang ngawang hangon langut bebasan tanpa trape narapase meko mendo ngidari pari jagat Wulandara nglambara munggahi gunung katumbul ngumbar kakasan satemakino ngimpi Gandes luwes
ngono iya kandes luwes wirakane kang lami sindet sing set
Gustining kayun sekeke kepareng menggugati mancat saking krenteking niat pepundhen kula nuninji Bapak Hardi miwah Ibu Sutini wonten ing aripiniji Surya Kong pinilih dawa hari Buddha manis tegesipun minggu legi Surya kaping 3 Juni 2026 Bapak Hardi miwah Ibu Sutini sampun lebda ing karya semboten netepi jejering sepuh nurinji hangijab kobolaken Kang Putra nurinji Diah Ayu Afrina Kurnia Dewi kaijab kobolaken kalian Bagus Ardian Rifki Adi Saputra monggo dewa para tamu rampung upacara ijab kabul kanthi paseksen panjenengan berkah pangestu penyan sami Bapak Hardi sekalian garwa kepareng miwiti upacara tasakuran prasaja muji syukur wonten ngersanipun Gusti Kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala saking kanikmatan kanugrahan ingkang kalimpahaken keluarga agung Bapak Hardi miwah Ibu Sutini ingkang sampun ngangijab kabul Kang Putra kekalih kanthi lulus niskala tanpa nggih pambengan sekara-kara. Monggo mboten dangu malih upacara tasakuran daya kawiwitan duh para tamu panjenengan sami sampun jumara karsa rawuh kalong aturaken wilujeng rawuh sekeca lenggah kanthi sak merdikaning kayun seksamaning budi miwah karsa. Nitik saking rengkaning guya jaiting netra selaning alis rawuhipun sedaya para tamu kakung putri para pinisepuh para pepundhen langing kayun tansah sesanti murih mulya ing bebrayan santi mulya panem brahma. Nalikane roing dalu wong agung bangsa semedi sirep kang bolong wanara sadaya sami guling santi luhur mulya ing negara pasti jaya Santoso cipta rasa wasrop Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du.
kawilujengan karaharjan miwah kasantosan tetepa sumanding kajiwalan kasarira tumandha ingkang menggugati sumrambahipun kula lan panjenengan sami nuwun kala nuwun para pinisepuh para pepundhen ingkang tuhu hambek dharma para nayakane negari satriya kusumaning bangsa ingkang tansah rumeksa dhateng karaharjaning praja ingkang tuhu wicaksana boten katalumpen sedaya para alim miwah ulama ingkang rinten miwah dalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi babar pisan minangka panuntuning kiblating panembah dhateng kawula dasih kang pantes pinundi saha kinabekten Purwa Widodo rahayuning atur kanthi ngenepaken raos gendhengaken Pancandriya monggo-monggo Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yulan sedaya para adhi sekalian sawetawis kula dherekaken manungku puja miwah syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan kanugrahan katiti wonten ing siang kalodhangan menika panjenengan sami duh para pepundhen kepareng silaturahim wonten salebeting upacara pahargyan prasaja tasakuran prasaja boten katalumpen duh para tamu sholawat miwah salam kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring wedhar piwucal luhur saha tuntunan tumrap gesang kita ing pangajab saged kita pikantuk syafaatipun wit wonten ing alam donya dumugi ndelan mangke amin Allahumma amin sinurung saking sedyaning kayun ginuga saking perntule manah dewa binuka saking sedyaning nala parikedap kula pun taruna kang mijil saking wali kukun cumantaka babar pisan minangka pengendali wara juru panatawara marang abiyantara tinimbalan keng kesdu menggugati pepundhen kula Bapak Hardi miwah Ibu Sutini ciptaning galih duh para tamu Bapak Hardi sekan garwa sampun lebda ing karya sembodo netepi jejering asepuh hangijab kabulaken diah Ayu Afrina Kurnia Dewi ingkang sampun kaijab kabulaken kanthi lulus niskala tan manggih pambengan sekara-kara kalian Bagus Ardian Rifki Ade Saputra kang mijil saking Sri Katon Krambi Ngawi Jawi Wetan Tresna upacara tasakuran daya-daya tumuli kawiwitan duh para tamu berkah pangestu panjenengan sami mugi katumprapna dhateng lekasing temanten kekalih ingkang badhe ambyur wonten madyaning bebrayan agung saged antut runtut reruntungan renggang gula kumobyur pulut liripun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin pun sekesaken ganipun lenggah kanthi sak merdikaning kayun seksamaning budi mewah karsa ngantos rampunging gati nuwun kawula nuwun Santi mulya luhur mulyaning negara Indonesia
ayo ning bangsa Sernapa pasan saya sempurnaning kebrayanku Pancasila pangambar gegarane wong agremi dudu banda dudu among ati pawitane kelingan mring sira Nimas ngararuro yen micara tatas tembus jroning rasa garah ruro yen micara tatas tembus jroning rasa miwiti pahargyan do para tamu wonten ing tasakuran prasajan menika saged para madyawana ning madyaning praya agung kenep saelan semua monggo sedaya para tamu kakung putri panjenengan sami kula dherekaken maos basmalah sesarengan Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi nyebut asmanipun Allah pahargyan kalenggahan menika mangke tasakuran prasajan kalenggahan menika mangke saged para madyawana kaleksan kasembadan lulus sekolah tanpa nggih pambengan sekara-kara amin Allahumma amin. Monggo pun ambali malih Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Allah berkahi ing samudayanipun amin Allahumma amin. Selajengipun katur dumateng Ibu Juriyas pengantin paniti busana pangrengga busana Ibu Ayu Kusumawardani saking Queen Wedding Organizer pun biyantu sedaya kadang asisten monggo nun Diah Ayu Afrina Kurnia Dewi pun gandeng dening Bagus Ardian Rifki Ade Saputra lamun Cinondro Yaya Mijil Wigaring Tias pangungkung kanduan rimang
desanya Raut Diah Ayu Roro Afrina Kurnia Dewi karo mesem mbak nah iki nek mesem hujan ayune pol pokoke kaya Mbak Ayu lho kagandeng dening Bagus Ardian Rifki Ade Saputra bener gak mas? Ini tonggomu berarti tonggomu Mas Heri petak petu nek manturan anggap aku pun sekecak ke Mas Heri saking Sri Katon lumaksono manjing sasono pargan Puraya Agung kanthi senek-senan para aji sepuh pini sepuh ingkang sampun jumurung lenggah ing pangajat sageta Bagus Ardian Rifki Ade Saputra kalian Diah Ayu Afrina Kurnia Dewi Dwihangga manunggal cipta Dwihangga manunggal karsa Dwihangga sajuga kayon Dwihangga kacetha ing diri nonggaling cipta rasa budi lan karsa karyanipun satemah mujudaken wahyuning bebrayan mulya kang sinebat palakrama mawa susila nger anakku bocah bagus bocah ayu inggih Rama kenepno rasamu wening napa candriyamu ya nger anakku lanang Ardian Rifki Ade Saputra lan kowe nduk bocah kuning Afrina Kurnia Dewi dawuh Rama sakwise bapak lan ibumu ngijab kabulke marang sira nek mau esuk kira-kira jam 7 yae wong aku yo agek teko Mas Heri kira-kira ngono mula weteng saka kuwi ana dina iki uga jam iku uga bapak tasakuran karo ibumu lan kabeh keluarga kene iji Rama puji syukur ana kersane Gusti kang akarya jagat Allah Subhanahu wa taala ing pangajab Yungger Afrina dawuh Rama lan sira le Ardian istaken dawuh Gonira jujuduan bisa atet runtungan wahyu jodoh tetep sajiwa kanggo kowe bisa kenep rasamu wening pancandriyamu tresnane sapadamu ra kleru pandumukmu bisa kasinungan iman lan Islam bagya mulya kang sinedya bisa renggang gula kumopir pulut tegese dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah nggih istaken dawuh Rama semono bune piye Pak Nek coba sawangen sedulurake saka brang wetan brang lor brang kidul wis jurung lupuk ana guduke awake dhewe saperlu bakal paring paseksen paring berkah paring pangestu nggone awake dhewe tasakuran ana dina iki syukur sekete jumurung Pak Nek muga-muga pangestune wong tulan para sepuh banyu mili ibarat lumintring tirta wening saka pucuke gunung rina wong ora kendhat tetanggu anakmu sakarone kowe dadi kekudangane wong tuwa ngono bune kula ketepno rasamu wening napa candriyamu aja tumpang suh jroning pikirmu meminta sing Gusti muga-muga tasakuran iki bisa kanggo pancatan anakmu ambyara madaning bebayan agung bune atut runtut reruntungan ngono bune iya Pak Nek tekan tojo minggrang minggring
Sang Retnayung Dewi Segarataji Jengkar manjing kedaton Sang Retnayung Dewi Segarataji Jengkar manjing kedaton Ginarebek bedaya Yuanan Hero Solahiro wingit Lir Hapsari Solahiro wingit Lir Hapsari Para tamu kakung putri, para pepunden, para bini sepuh Tradara Pancasila, jajar sumanding Anton Sesinesian, Bagus Ardian, Rifki Ade Saputra, Bewah Diah Ayu Afrina, Kurnia Dewi, ngancik dununging tresna, lelumban telaganing asmara. Boten kata lumpen penjanipun Bobo Hardi Saripit Garwa wonten kalangan menika kanthi bombong ing kayon bebasan tan kena cinitra ing ukara nampi krawan penjang sami saged kepareng jawatasta setunggal buku setunggal ngaturaken wilujeng rawuh dumateng sedaya pratamu kakung putri boten kata lumpen pangombyong saking Sri Katon ugi sampun jurung lenggah mong pakempal manunggal wonten kalangan Mas Heri sing tak apale Mas Heri tok wong tanggoku nek liyane rapate apal ora tau nanggap aku jajal nek bola-bali Sri Katon mesti apal aku boten buguyon ku dikira ora tenanan. Para tamu kakung putri awit wonten kalengga menika adicaranipun menika boten kadidi padatan menika mangke pokoke guyon maton simpel tasakuran ngoten Mas Heri nggih. Mula ya Pak Hardi kungko nek patasakuran juga dalang tuwek wae lah. Nek dalang tuwek iki kira ilmune wis rada bontos ngono Pak. Dijak piye-piye iki mumpuni ngoten mawon. Alhamdulillah. Para tamu kakung putri murih murakabing samudyanipun pahargyan tasakura menika sageta mahanani murakabi tumanduk dateng temanten kekalih sumrambah sedaya para tamu kakung putri daya waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an tumuli kawiwitan. Katur dumateng Mbak Yu Ajeng Siti Rohayah, monggo Mbak Siti kepareng ngomiat saking sasana palenggahan panjing sasana pinanci kepareng maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Wekdal sak cekapipun monggo Mbak Siti kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.